Ing wulan Agustus lan ing wulan-wulan pengetan liyane kayata ing sedekah bumi utawa takbir keliling, dalan-dalan desa sing biasane sepi malah dadi dalan rame sing kantrok nalika ana truk liwat ngemot sound system sing ukurane gedhe. Mergo suarane kuat ndadekake kaca-kaca lan genteng dadi horeg. Mula sound kuwi diarani sound horeg. Sauntara kuwi atusan nganti ewonan wong padha arak-arakan ing burine. Fenomena iki dudu mung parade musik dalan, nanging minangka manifestasi modern saka kabutuhan primitif manungsa marang frekuensi ekstrim. Ing video iki, awake dhewe ora mung bakal debat babagan iki sejatine apik apa ora, nanging bakal medhar kanthi teliti liwat lensa psikologi persepsi, sosiologi budaya, lan nelusur kepiye kepinginan marang resonansi iki iso ketandur ing DNA budaya awake dhewe lan nguji sepiro adoh literasi sensorik lan empati sosial masyarakat Jawa ing dina iki. Kaping pisanan aku perlu medhar babagan istilah resonansi. Apa iku resonansi? Resonansi yaiku prastawa melu getere sawijining barang merga pengaruh getaran saka barang liya utawa sumber liyane. Syarat utama resonansi yaiku barang-barang kasebut kudu nduweni frekuensi alami sing padha. Prastawa iki iso nguwatake munine swara asli utawa malah ngasilake swara sing luwih banter saka swara asline. Barang ing kene iso wujud benda mati utawa benda urip kayata menungsa. Dadi nek frekuensine padha, getaran kuwi iso cepet nular. Wiwit abad kaping 8 Masehi, leluhur Jawa wis mangerteni babagan resonansi, sing digambarake ing relief Candi Borobudur. Instrumen kasebut minangka teknologi akustik pisanan ing Nuswantara sing kasil kepoto dadi relief, sing dirancang kanggo nyawijikake ewonan wong ing frekuensi gelombang sing padha. Banjur ing antarane abad kaping 13 lan 15, wiwit jaman Singosari nganti Majapahit, teknik resonansi swara iki dadi sansaya maju. Ing alun-alun kraton kuwi ana instrumen akustik paling kuat ing jaman semono, yaiku gong utawa gong ageng. Gong iki minangka leluhure saka jedak-jeduke swara subas ekstrim ing jaman saiki, sing digawe saka logam kanggo ngasilake frekuensi swara sing paling cendhek. Getarane nyebar ing awang-awang, lemah lan nembus dada wong-wong sing ngrungokake. Getaran fisik iki nggawe efek sakral, megah lan medeni, saengga para panguwasa Majapahit bisa nggunakake iki kanggo negesake komando mutlak lan manipulasi massa. Resonansi frekuensi cendhek saka gong ageng iki wis kasil nandur memori kolektif ing akeh wong Jawa lan dadi DNA masyarakat umum. Ora mati nanging mung turu, ngenteni wayahe kanggo digugah tangi. DNA resonansi gong iki banjur ngrembaka dadi wujud harmoni sing maneka warna. Merga ketekan tempo lan nada saka kasil sesrawungan wong Jawa karo bangsa liya. Selera uripe wong-wong ing jaba kraton ngrembaka dhewe-dhewe dadi pirang-pirang cara sing beda. Senajan pakem DNA nadane tetep pentatonik kayata slendra lan pelok. Pesisir lor Jawa dadi titik temu peradaban ing endi para pedagang Gujarat, Arab lan India ora mung teka kanggo nggawa barang dagangan lan kapercayan, nanging uga nggawa selera nada saka instrumen musik sing digawa yaiku tabla. Tabla kuwi jinis kendang ritmis saka India. Alat iki langsung nemu papan ing atine wong Jawa. Kenapa? Amarga masyarakat Jawa kanthi naluri duwe rasa guyub lan seneng kumpul. Pungkasane naluri iki ketemu karo alat musik perkusi sing nambah rasa gayeng nalika kumpul saka resonansi ritmis sing dikasilake. Tabla ndadekake kendang sing wis suwe diduweni wong Jawa ngalami asimilasi dadi ketipung. Padha karo kendang, ketipung iki ngetokake swara sing gawe wong iso dadi jejogetan. Saka gabungan iki saya mrene banjur lair orkes Melayu, yaiku cikal bakal dangdut, genre sing mengko bakal mbalung sumsum ing warga saindenging Indonesia. Sesrawungan sosiokultural antarane India lan Jawa ing cara ngrayakake urip ing dalan iku meh padha. Festival dalan India modern nyuguhake parade truk gedhe lan nganggo tenaga gedhe sing narik kawigaten wong akeh kanggo njoget bebarengan.
Mlebu ing taun 1970-an. Revolusi teknologi wiwit nembus panggung rakyat. Irama Melayu sing asline dimainke kanthi akustik ing papan sing sempit banjur dadi mbutuhake listrik, gitar listrik lan bas listrik awit misuwur melu nrambul. Lan swara ketipung dikuatake kanthi dilebokno menyang sound system supaya ngimbangi instrumen elektronik liyane. Pagelaran dangdut ngaleh saka kebon omah menyang lapangan tinarbuka lan butuhake amplifier sing luwih gedhe kanggo nggayuh kupinge puluhan ewu wong sing teka kanthi bebarengan. Telung dekade sabanjure yaiku ing taun 1990-an nganti taun 2000-an, mutasi estetika sing luwih agresif mecungul saka pesisir lor Jawa. Yaiku dangdut koplo. Kendange utawa ketipunge luwih nonjol kanthi tempo sing cepet lan ngundang tekane hormon adrenalin. Panggung tinarbuka iki mbutuhake sistem swara sing ora mung bisa dirungokake nanging uga kudu iso menehi dampak fisik marang sing ngrungokake supaya cocok karo energi liar pamirsa sing wis digugah. Fenomena iki duweni paralel sosiologi sing narik kawigaten karo apa sing kedadian ing Kingston, Jamaika ing taun 1950-an lan 1970-an. Ing kono, wong-wong kelas pekerja sing disingkirake dening klub elit kutha kasebut mutusake kanggo ngrebut maneh papan hiburan. Dheweke padha nggawe speaker dhewe sing ukurane gedhe saka kayu bekas lan suku cadang murah. Ditumpuk ing tembok ing sadawane dalan gedhe lan ngempur musik dub lan reggae kanthi frekuensi bass ekstrim sing gegirisi. Budaya sistem swara ing Jamaika lan laire musik dangdut koplo ing pesisir Jawa nuduhake kahanan sosiologi sing meh padha, yaiku anane komunitas pinggiran sing milih ngedegake panggunge dhewe merga dianggep ora duwe nggon ing gedung pagelaran sing elit. Yen Jamaika nganggo reggae, nek ning Indonesia nganggo dangdut koplo. Nganti semene ora ana masalah babagan dangdut koplo. Nek ana masalah paling ya soal pacaan busanane sing dianggep ora sopan. Nah, fenomena sing pungkasan yaiku sound horeg. Iki ora dianakake ing panggung nanging diarak mubeng desa nganggo truk gedhe sak generator listrike. Sing main musik uga dudu menungso kaya orkes Melayu nanging rekaman digital sing disetel saka laptop utawa controller. Ewonan wong melu ngarak menara swara iku bareng karo wong-wong wadon seksi sing saiki ora maneh nyanyi ning panggung ning mung cukup joget-joget melu irama musik sing disetel. Sampeyan menawa pernah mikir, kenapa ewonan wong lilo ngadeg pirang-pirang jam ing dalan sing kebak bleduk, ngejarke awak lan kupinge diantemi jedak-jeduk swara sing banter-eram. Swara sing nganti sanggup gawe sentet kaca-kaca jendela omah ing sakupenge. Kanggo peperang wong iki pancen dianggep tumindak kentir sing ora mlebu nalar. Nanging kanggo sains lan psikologi, kedadian iki mujudake studi kasus sing ora bain-bain babagan kepriye raga lan uteke menungso iso diretas dening frekuensi swara cendhek. Sadurunge lanjut, awake dhewe kudu sepaham dhisik marang tegese volume lan frekuensi. Volume kuwi ukuran kanggo ngarani banter utawa alon. Ukurane desibel. Nek sampeyan arep banterno swara TV lewat remote kuwi jenenge volume. Lah nek frekuensi kuwi gegandengane karo gelombang nada sing ditampa. Nek rapet kuwi dadi frekuensi dhuwur utawa melengking, nek cendhek kuwi ngebas. Bayi nek nangis kuwi frekuensine dhuwur. Lah nek MC lanang sing suarane ngebas kuwi frekuensine cendhek. Ukuran frekuensi yaiku hertz. Ngono. Saiki ayo dilanjut kanthi mbedah anatomi saka sawijining getaran. Nalika awake dhewe ngrungokake musik lewat speaker biasa ing omah utawa ing jero bioskop, awake dhewe lagi ngomongake babagan gelombang swara sing ditampa dening kuping sisih jero. Sinyal audio iki banjur diterjemahake dening utek dadi harmoni nada sing kepenak dirungokake. Nanging nalika awake dhewe mlebu tlatah radius konser utawa pagelaran sound horeg, hukum biologi sing biasane awake dhewe ngerteni langsung rontok. Ing sangisore frekuensi swidak utawa malah ing sangisore 40 Hz lan kanthi volume sing dhuwur, swara wis ora dadi sekedar informasi audio sing mampir ing bolongan kuping maneh. Ing kene swara mau malih rupa dadi entitas sing mlebu ing fisik. Rambut iso obah, dodo kuat ndrodok. Yo jajalen ae sampean ngadeg ning pinggire sound. Iki sing ing jero ilmu neuroscience diarani persepsi vibrotaktil, gelombang subas ekstrim
sing disemburake saka tumpukan subwoofer. Iku mlakune alon nanging nggawa energi mekanis sing gedhe tenan. Ora mung kedher ing jero kendang kuping. Gelombang iki langsung nempuh raga menungsa. Sel-sel somatosensori sing sumebar ing kulite awake dhewe, ing jero dada nganti tekan organ-organ jero. Kabeh dadi tumindak kaya garpu tala alami. Awake menungsa kaya dipeksa melu kedher, melu horeg lan nyelarasake denyut ragane karo jedukan sound system ing ngarepe. Banjur apa sing sejatine kedadian ing jero sirah nalika dada diantem getaran sing sakmono kuwate? Ing kene ana anomali neurobiologis sing lagi mlaku. Ing jero bathok sirahe awake dhewe kuwi ana bagian utek sing tugase beda-beda. Paul MacLean ngaturake kasil riset neuroscience yen menungsa kuwi nduweni 3 jinis utek, yaiku utek reptil, utek limbik, lan utek neokorteks. Teori iki dijenengi teori otak triun, 3 utek sing dadi siji. Fungsine kanthi naluri dasar tetep padha karo naluri menungsa jaman dhisik nalika jaman berburu dan meramu. Tugase yaiku njaga keselamatan awake dhewe saka bebaya. Nalika raga ujug-ujug diantem getaran frekuensi cendhek kanthi volume gedhe lan terus-terusan, utek reptil ora iso mbedakake getaran iki asale saka tumpukan box speaker kayu apa saka bencana alam sing bebayani tumrape keselamatan. Sinyal bebaya langsung murup abang. Utek reptil ngira bumi lagi gonjang-ganjing, langit kelap-kelap, ana lindu utawa ana kewan galak gedhe sing lagi ngereng ing sak cedhake awake dhewe. Sanalika iku uga raga langsung ngetokake reaksi nglawan utawa mlayu, sawijining mekanisme pertahanan awake dhewe sing diarani response fight or flight, nglawan utawa mabur, mlayu. Kelenjar adrenal dikon mompo hormon adrenalin sing terus banget menyang jero getih. Ambekane awake dhewe ujug-ujug dadi cekak, mripat mblalak lan detak jantung dadi cepet. Kabeh sistem raga langsung siaga kaya-kaya ngadepi ancaman pati. Nanging ing tengah-tengahe ketegangan biologi sing mundhak dhuwur iku, logika lan mripate awake dhewe melu intervensi. Bagian utek liyane sing diarani utek limbik awit nggugah utek neokorteks sing tugase kanggo ngasilake nalar. Dheweke ngongkon mripat kanggo ndeleng kahanan. Pat mripat delengen apa sing lagi kedadian. Sawise kuwi logika banjur tangi lan sadar marang kasunyatan sing beda. Ora lagi ana lindu, ora lagi ana kewan galak purba, lan ora ana bebaya sing ngincim jiwa. Sing ana mung parade, tumpukan kotakan son sing ana ing sandhure truk tronton lan wong pirang-pirang sing lagi seneng-seneng ing sak ngisore lampu strobo sing kelap-kelip. Sawise logika iki sadar, utek langsung batalake alarm bebaya kuwi mau. Ketegangan palsu sing lagi wae munggah dhuwur mau langsung ditarik bali sanalika iku uga. Minangka gantine utawa kompensasi saka ucuk-ucuk kendo saka ketegangan iku mau, utek langsung ngebaki sistem saraf awake dhewe nganggo hormon dopamin lan endorfin sing cacahe akeh. Kasile yaiku rasa marem instan sing jeblok-jeblok. Ragane awake dhewe ngrasakake rasa seneng sing jero tenan utawa euforia. Sawijining ekstase fisik sing gawe mendem lan gawe ketagihan. Awake dhewe ngrasakake awak dadi urip tenan, kebak tenaga lan kaya-kayane ucul saka kabeh beban pikiran. Iki sebabe kenapa wong-wong sing ana ing ngarepe tumpukan pengeras suara kuwi mau ketok kaya dihipnotis, padha lali utang lan padha lali beban uripe. Apa maneh nek ditambah karo anane omben-omben. Rasa dheweke kabeh kuwi mau lagi kena peretasan hormon sing kedadian kanthi massal sing dipicu murni saka manipulasi frekuensi swara. Saka pemahaman biologi iki, awake dhewe iso mlangkah menyang pitakonan sosio-psikologis sing luwih jero, yaiku kenapa masyarakat oyot suket utawa rakyat cilik dadi kepengin banget marang stimulasi sensorik sing kasar. Psikologi perilaku njelasake kedadian iki lewat konsep sensory seeking behavior utawa tingkah laku goleki sensasi. Menungso kanthi alamiah butuh stimulasi mental lan sensorik supaya uteke tetep aktif lan sehat. Nanging ing tengah-tengah ruang sosial sing sempit, tekanan ekonomi lan rutinitas uripe kelas pekerja sing asring monoton lan gawe sayah, stimulasi sensorik kanggo ndadekake mental tetep sehat kuwi rada angel kanggo digayuh. Arep piknik larang, arep sobo kafe kanggo ndeleng konser kuwi yo mbayar. Yo jano stimulan kuwi iso diolehi saka melu kumpulan ing masjid,
Biyen kuwi isih akeh selawatan, pujian sakwise adzan lan ndeleng grup rebana sing iso dadi saluran. Miturutku iki uga iso dadi sensasi sing beda. Ning mergo masjid uga wis akeh dadi papan sing eksklusif lan grup hadro saiki malah akeh didemo karo wong-wong anti Habib sing salah sasaran. Mula para wong-wong cilik iki golek cara liya sing dianggep gampang. Nalika pikiran ora entuk ruang sing cukup kanggo mikirake kaendahan seni sing rumit, utek awake dhewe kanthi cara alamiah bakal golek dalan trabasan kanggo ngrasakake sawijining babagan sing nyata lan instan. Lan ora ana cara sing luwih gampang, luwih primitif lan luwih cepet kanggo marmake rasa ngelak sensorik kuwi mau, sakliyane kajaba ngantemake gelombang bas ekstrim kanthi langsung menyang ragane awake dhewe. Cedukan Son Horeg nawakake dalan mlayu. Ing sangisore gempuran desibel sing gawe budhek kuping, isine pikiran babagan beban urip saben dina kuwi langsung dadi ilang. Ketumpukan dening getaran sing nguasani sakujure awak. Kanggo masyarakat cilik, iki dudu mung sekedar hiburan sing rame lan bising. Iki ngono mujudake ruang kanggo ngiyup utawa perlindungan psikologis sawetara. Dadi kuwi wangsulan saka pitakonan ing wiwitan. Kenapa wong-wong kuwi kok lila desek-desekan nganti budhek ing sak ngarepe Son Horeg? Wong-wong kuwi duwe kabutuhan sing kudu dicukupi. Ana sawijining bias kognitif sing meneng-meneng jebak pangrungone menungso modern. Kedadian psikologis sing asring diarani perang seru-serunan swara, banter-banteran swara utawa loudness war. Kanthi naluriah, uteke awake dhewe kuwi asring kapusan. Awake dhewe gampang nganggep nek swara sing banter utawa seru iku dadi tandha nek kualitas pertunjukane kuwi apik. Kamangka perkara banter lan perkara beninge swara iku rong dimensi akustik sing sejatine beda adoh. Nanging ing sangisore langit karnaval desa, bias iki ora mung dadi trik psikologis biasa, nanging wis malih rupa dadi ukuran kaendahan sing anyar. Ukuran ing ngendi endahing swara ora maneh didelok saka jerone harmoni nada, nanging didelok saka sepira bantere swara iku bisa gawe horeg lan ngederake jagat. Kanggo ngerti kenapa pemisahan selera iki iso kedadean, awake dhewe perlu nyileh peso analisis saka sosiolog kondang Pierre Bourdieu babagan konsep modal budaya utawa kultural kapital. Bourdieu nggambarake nek selera seni lan kaendahan iki ora tau lahir saka panggonan sing kotong. Selera iku mujudake pengilon saka kelas sosial, latar belakang pendidikan, lan lingkungan ing ngendi wong iku digedhekake. Kelompok masyarakat sing duwe modal budaya lan pemahaman estetik sing dhuwur, sing biasane manggon ing kutha lan asale saka sekolah sing dhuwur sing cukup, kuwi nuntut kualitas swara sing pas lan titi utawa presisi. Kanggo wong kuwi mau kabeh, kaendahan audio iku manggon ing beninge swara, imbange getaran frekuensi, rumite tatanan musik utawa aransemen, lan canggih alat sound kanggo ngetokake swara instrumen sing paling mirip karo asline. Ing kupinge kelompok iki, swara ekstrim sing gawe budhek dianggep minangka cacat teknis utawa malah polusi sing ngrusak katentreman. Kosok baline, kanggo sebagian masyarakat cilik utawa rakyat oyot cuket, watese akses marang pendidikan sing cukup, wawasan kesenian sing jembar, lan panggonan seni konvensional ndadekake tatanan kaendahan sing beda. Tanpa anane modal budaya sing nuntut rumite nada, ukuran kaendahan dadi luwih prasaja lan nyusut dadi wujud fisik sing ketok mata. Makna seni ing babagan swara diowahi total. Dudu perkara sepira beninge suarane, nanging sepira akeh kotakan box speaker sing ditumpuk dhuwur. Sepira adoh getaran base iso mbrobos nyigar desa, lan sepira akeh kaca-kaca jendela omahe warga sing kasil ajur nalika dilewati. Ing kene kerusakan fisik lan horegan geter sing ndodhok dodo kuwi malah dianggep minangka puncak kaendahan sing sampurna. Nanging kedadian iki ora bakal awet lan disenengi yen mung nawakake rame-rame sing ngrusak. Ana daya pikat liyane sing luwih kuno sing dijelasake dening sosiolog Emile Durkheim, yaiku collective effervescence utawa rasa seneng bareng-bareng, ekstasi kolektif. Durkheim niteni nek menungso iku sejatine duwe pangrasa kabutuhan sing jero kanggo ucul saka wates-wates ego pribadi lan nyawiji menyang babagan sing luwih gedhe tinimbang awake dhewe. Ing tengah-tengahe desibel ekstrim sing disemburake dening menara-menara swara iki, ewonan wong padha kumpul ing dalan, joget melu irama sing padha, nyawang dancer sing padha lan ambegan ing jero getaran frekuensi sing padha.
Ing sangisore perintah bas sing jedak-jeduk, cekat-cekat wates kelas sosial dadi ilang, ego pribadi dadi ilang, diganti karo tetalenan pas seduluran sing instan nanging kuat. Joget bareng-bareng ing sangisore sorotan lampu strobo wis dudu mung gerakan raga biasa, nanging wis dadi ritual suci modern. Swara bising sing ekstrim iki dadi alat pemacu sing iso mateni rasa sepi lan rasa kasingkir saka urip saben dinane. Nanging persepsi psikologi babagan sound horeg iki terus ngrembaka. Sound horeg nduweni motif persepsi anyar maneh yaiku gengsi. Pungkasane awake dhewe kudu ndeleng tumpukan speaker raksasa iki ora mung minangka piranti elektronik biasa. Sound horeg wis malih dadi simbole derajat ekonomi kanggo sing di omah, sing nanggap, sing lagi duwe gawe utawa kajatan, mbuh kuwi mantu utawa sunatan, utawa dadi ukuran warga kompleks ning kono sing kuat nekakno sound horeg sing regane larang nganti atusan yuta kuwi. Nanggap karnaval nganggo sound horeg iku kaya ngumandangake kasugihan lan kahormatan keluarga utawa warga ing ngarepe para tangga teparo lan para tangga desa. Sansaya gedhe horeg sing metu, mula sansaya dhuwur gengsi sosial sing diduweni. Luwih ado maneh, raksasa-raksasa swara iki dadi etalase kekuatan teknologi lokal. Ing sakwalike swara jedukan sound horeg ana kringket lan rasa mongkok para mekanik lan insinyur otodidak ing bengkel-bengkel pelosok desa utamane ning Jawa Timur. Senajan pirantine sarwa winates, dheweke kabeh pinter ngracik sistem audio raksasa sing kekuatane iso nandingi utawa malah ngluwihi produk gawean pabrik elit kelas internasional. Kanggo komunitase, sound horeg iki bukti nyata nek teknologi canggih lan kemewahan pesta wis dudu hake wong kutha tok. Iki minangka swara banter saka pinggiran, sawijining proklamasi anane kelas pekerja sing njaluk dirungokake. Nanging suwe-suwe fenomena iki uga dadi bisnis anyar. Dadi model kapitalisme anyar ing ngendi kampanye gengsi kudu disebarake dening para pengusaha sound horeg supaya wong awam gelem terus-terusan nanggap lan njaga trene supaya bakal terus mlaku. Mula nek ana sing kontra, banjur langsung disikat karo para anak buahe pengusaha kuwi mau. Tanpa perlu mikir yen ana sebagian warga liyane sing ruang privasine dadi ilang. Ing sawalike jedukan bas sing ngantemi dodo lan regenge parade sing mikat ewonan pasang pripat, ana cerita sing jarang entuk panggung. Nalika truk sing momot kotakan sound raksasa mlebu alon-alon ing lurung-lurung desa, sejatine sing kedadian iku dudu mung tontonan seni sing lagi mlaku, nanging sing lagi kedadian yaiku rebutan papan panggonan kanthi peksa. Swara ing ukuran sing kebacut malih dadi kekuatan fisik sing jajah lan ngrubuhake wates-wates sing ringkih ing antarane papan umum lan omah pribadi. Ing tatanan urip bareng, omah iku mujudake benteng pertahanan sing pungkasan. Omah dadi papan sing suci kanggo menungso golek katentreman, ngrumat wong lara, nurukno bayi ben iso angler, utawa mung kanggo ambekan dawa sakwise sedina muput kesel nyambut gawe. Nanging gelombang swara sing kekuatane dhuwur iku ora kenal sing jenenge tembok wates, ora kenal privasi. Swara mau nrobos ing sela-selane jendela, gawe keder beton omah, gawe sendhet kaca, nganti nggrograkake kentheng sing dadi payunge omah. Ing kene sing jarene hiburan rakyat malah rupa dadi tirani swara bising sing sewenang-wenang. Hake warga kanggo ngrasakake omah sing tentrem dijupuk ngono wae tanpa kula nuwun, diganti karo swarane wong akeh sing njaluk supaya kabeh papan urip kudu manut karo siji getaran swara sing padha. Mamane ana sing ra setuju kanggo melu urunan, kuwi ya tetep bakal dicing. Ilange rasa tepo slira marang papan panggonane liyan iki asring dibungkus rapi nganggo alasan guyub rukun utawa nguri-uri budaya lokal. Nanging nalika awake dhewe ndeleng luwih cedhak ing sakwalike tembok-tembok omah sing keder, awake dhewe bakal nemokake kasangsaran sing nyata. Bayi-bayi sing tangi kaget lan banjur nangis kejer, wong-wong tuwa sing duwe lara jantung nganti ngibadah ing masjid utawa gereja sing kepeksa mandeg amarga hawa ing saubenge wis dikuasani dening swara bising sing gembledhek pecah. Papan urip bareng sing kudune padha derajate lan rukun saiki dimonopoli dening sekelompok wong sing rumangsa duweni dalan dhewe kanthi sapenake dhewe. Nanging ancaman sing paling medeni saka tirani iki ora mung perkara rasa nyaman ing tatanan sosial, nanging kerusakan raga, kerusakan biologis
sing sifate fatal lan ora iso didandani maneh. Ing kene, ilmu kedokteran jelasake kanthi jelas. Sistem saraf pangrungon menungso kuwi dirancang kanggo nampa getaran nganggo wates kuwate kuping tertentu. Nalika parade pengeras swara kuwi mlaku ing tingkat kebisingan sing asring nyenggol angka 120 nganti 135 desibel, iku wis dudu muter musik maneh. Iku jenenge lagi nindakake kegiatan mulasara sistem pangrungon lewat swara. Minangka bandingane, Organisasi Kesehatan Dunia netepake wates 85 desibel dadi wates aman paling dhuwur kanggo kuping menungsa nampa swara sing suwene 8 jam kerja. Saben munggah 3 desibel ing dhuwur angka mau, wektu aman kanggo ngrungokake bakal suda dadi separone, dadi 4 jam kerja. Dadi mamane munggah dadi 88, mula wates amane 4 jam kerja. Nek 91 desibel wates amane 2 jam kerja. 94 sak jam, 97 setengah jam, 100 kuwi seprapat jam. Lah nek sampean luwih saka iku lan nganti pirang-pirang jam ya bakal rusak. Ing tingkat 120 desibel, sel-sel rambut alus ing jero koklea utawa omah begicot kuping ing awake dhewe iki bakal dipeksa keder ngliwati wates lenture. Saraf-saraf mikro sing sensitif banget iki bakal tugel lan mati sanalika. Kedadian sing diarani gangguan pangrungu amarga swara bising iki sifate saklawase utawa permanen. Sel-sel rambut alus kuping menungsa sing wis mati ora bakal tau iso thukul utawa urip maneh. Kerusakan iki kedadian alon-alon, numpuk saka karnaval siji menyang karnaval liyane. Ninggalake warisan budhek marang generasi nom mung kanggo ngrasakake sensasi sing sifate mung sedelok tok. Pitakonan gedene yaiku, kenapa rebutan papan lan bebaya medis sing nyata banget iki bisa terus-terusan kedadian lan malah dibela mati-matian dening para pendukunge? Wangsulane ana ing psikologi wong akeh, psikologi massa sing jlimet. Nalika ana wong nyawiji ing jero kumpulan wong sing padha senenge marang son horeg, ana kedadian sing diarani ilange identitas diri. Paugeran moral pribadi, rasa salah, sarta rasa tepo slira sosial sing biasane ngontrol tumindake menungsa ing urip saben dinane, ujug-ujug dadi ilang nalika kumpul karo wong sing duwe kepentingan sing padha. Iki uga nerangake kenapa wong nek kumpul pawai karo grupe biasane menang-menangan. Ing jero bunderan kesenengan iki, egone kelompok njupuk kendali sing kebak. Wong siji lan liyane wis ora duwe rasa tanggung jawab kanthi pribadi marang kaca omah tanggane sing pecah utawa bayine sing nangis kejer. Banjur njedul keyakinan palsu sing unine iki pestane rakyat. Mula sapa wae sing krasa keganggu kuwi musuhe wong akeh. Ana rasa kudu manut marang aturan sosial sing kuat, sing meksa saben wong ing lingkungan kono melu maklumi utawa paling ora meneng klegep. Korban sing sore ing jero omah wae asring milih ngubur sambate amarga wedi diadoi, diarani ora guyub utawa dianggep mungsuhi adat desa. Wedi marang paukuman sosial saka wong akeh iki sing gawe tirani swara bising iki terus ngadeg jejeg. Njaluk tumbal saka wong-wong sing ora duwe daya mung kanggo nuruti ngelake gengsi kelompok sing lagi nguasani dalanan. Nalika karnaval wis bar dianakake, sing kari ing awang-awang dudu mung kahanan sepi, nanging sisa-sisa konflik sosial sing jero banget ing masyarakat. Ing kene awake dhewe tekan ing bagian sing penting yaiku tabrakan sing ora iso diendani antarane kebebasan berekspresi, uripe ekonomi rakyat lan hak dasar warga kanggo entuk katentreman urip. Kuwi kan sejatine ya penting kabeh. Nanging ngatur kahanan sing rame lan geger iki jebule ya adoh luwih angel timbang mung sekedar muter volume mengiwa ben dadi alon. Usaha kanggo ngleremake bantere swara iki asring banget nabrak tembok kandel sing jenenge penolakan lan demo. Sejatine akeh peraturan daerah babagan ketertiban umum sing netepake wates paling banter swara ing papan panggonan warga, yaiku mung 60 desibel. Kanggo para pengusaha lan wong-wong sing seneng sonorek, angka semono iku dianggep guyon sing ora mlebu akal. 60 desibel kuwi dianggep swara sing biasa, ora ana sensasine. Sawijining watesan sing sanalika bakal mateni rasane getaran fisik utawa efek horeg sing dadi daya tarik utama industri kreatif iki. Protes lan ora manut aturan banjur dadi pilihan kanggo njaga supaya bisnis sewan son horeg iki tetep mlaku lan bisa urip.
Nah, buntune hukum formal iki nggawe rembugan babagan sing ngaleh menyang perkara moral lan spiritual. Ing taun 2020, Majelis Ulama Provinsi Jawa Timur njipuk langkah sing penting ing sejarah kanthi ngetokake fatwa nomor 1 babagan penggunaan sound horeg. Iki dudu mung fatwa agama sing biasa, nanging campur tangan sosial religius sing tak arani maju banget. MUI ngakoni yen teknologi audio iki kena digunakake kanggo sarana siar utawa hiburan. Hiburan kuwi sifate mubah oleh, nanging ing sisih liyane hukume dadi haram kanthi mutlak yen volume swara sing ekstrim kuwi mau nyata-nyata nggawe kemudaratan utawa kerusakan, ngrusak kesehatan kuping, nggawe wong-wong tuwa dadi panik lan lara, nganti ngrusak fasilitas umum kaya kaca omah sing pecah, gapura desa sing dimbrukno, retek sing dirusak lan sapanunggalane. Fatwa iki menehi dasar moral sing kuat kanggo masyarakat supaya wani bengok utawa nyuwara kanggo nglawan babagan sing ora tepak. Nanging fatwa iki mesti wae ora ngefek marang praktek sound horeg ing lapangan. Wong perda wae sing duwe konsekuensi hukum wani dilanggar. Apa maneh kok mung fatwa sing sifate personal. Nanging usahane MUI Jatim ora sia-sia. Sakwise fatwa kuwi metu, piranti panguwasa negara awit obah ganti resmi. Pemerintah Provinsi Jawa Timur, kepolisian daerah bareng karo unsur militer ngetokake surat edaran bebarengan. Aturan teknis iki ngatur watesan wilayah sing ketat, jam operasional karnaval, nganti watesan tingkat banter alone swara ing lapangan. Dadi iki ancen wis dadi tugase pamerintah kanggo cawe-cawe. Mergo kanthi umum fungsi utama government kuwi ya ngatur, nglayani, bangun lan nglindungi masyarakat supaya iso nggayuh urip mulya bebarengan. Lan peran iki dilakokno dening aparatur negara saka tingkat pusat nganti daerah-daerah. Kanthi luwih jero maneh, pemerintah uga kudu mangerteni babagan iki kanthi jembar lan jero. Mergo fenomena ramene sound horeg iki mung akibat. Iki minangka efek saka hukum supply and demand, hukum penawaran dan permintaan. Mergo pasare ana sing seneng akeh, mula sound horeg yo bakal terus ana. Kenapa pasare ana? Mergo anane kebutuhan wong cilik ing babagan sensasi sensorik. Kenapa kebutuhan sensasi sensorik kuwi iso ana? Mergo wong-wong butuh pelampiasan saka urip rekoso bendinane. Nah, kebutuhan iku iso dicukupi, dikurangi, utawa dipecah dadi akeh supaya ora dadi kerumunan. Carane piye? Yaiku kanthi nggawe aturan lan nambahi wawasan. Piye ben iso tambah wawasan? Salah siji sing paling utama yaiku pendidikan sing dhuwur. Nek pendidikane dhuwur, biasane wawasane jembar lan ekonomine dadi melu mundhak. Nek ekonomine mundhak, kabutuhan sensasi sensorik kuwi bakal melu mudhun. Wong luwih seneng akeh tumindak sing produktif tinimbang ngejar kebutuhan sensasi sensorik. Apa pemerintah dadi siji-sijine pihak sing iso menehi solusi kanggo masalah sosial iki? Sejatine ora. Isih ana pihak liyane sing uga iso menehi solusi, yaiku saka masyarakat dhewe. Nanging efeke ora patek gedhe. Luwih kepenak nek solusine iku diterapake dadi kebijakan lan aturan sing adil. Tak pikir tantangan awake dhewe ing jaman besok kuwi dudu soal milih antarane tradisi sing marai geger utawa kahanan sing sepi mampring. Dudu kuwi. Nanging tantangane yaiku nglatih rasa tepo slira marang liyan. Rasa iki ketoke wis alon-alon ilang lan kudu diuripake maneh. Ning aku isih bingung kanthi cara sing kepiye kanggo nguri-uri rasa kuwi. Minangka bagian saka masyarakat, isaku ya mung gawe video edukasi kaya ngene iki. Kuwi sing nonton uga ora mesti, kadang akeh, kadang sithik. Ning sing penting iki wis dadekake aku gugur kewajiban kanggo mulangake apa sing tak ngerteni. Muga-muga wae tetep migunani. Kanggo sampean sing wis nyemak nganti pungkasan, aku ngaturake matur nuwun. Nek sampean duwe pinemu marang babagan iki, ora usah ewuh pakewuh kanggo urun rembug ing kolom komentar. Matur nuwun, salam karayon. Wassalamualaikum.